Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Salatan wa salaman dha'imaini mutalazzimaini ila akhiri zaman. Qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama al-mutakhirul bi'abdi bingaki koti tan bahungan huyo masabingi wa yusamma. Allahumma srah li sadri wa yasir li amri wa hlul muqdatan min lisani yafqahu qali. Amma ba'du fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bi taqwallah wa ta'ati faqad fazal muttaqun ilaihi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'dini mahabbataka wa ma'rifataka. Hadratul muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para bapak kiai, wabil khusus dumateng panjenenganipun bapak kiai Juwahir lan ugi panjenenganipun al mukarram bapak kiai Ridwan lan ugi panjenenganipun al mukarram bapak kiai Wahidin sumrambah dumateng sedaya para kiai-kiai sanes-sanesipun hinggang boten saged kawula sebat asmanipun setunggal moga setunggal. Mboten ateges kawula ngiring ros takzim so takrim kawula dumateng panjenenganipun ananging kranten saking coblo ing pangertosan kawula sedaya ingkang tansah kawula jadong barokah ilmu nafiipun. Aparatur pemerintah sedaya para satriya-satriyaning praja dalah ibu prameswari pangemban pangembating negeri wabil khusus dumateng panjenenganipun bapak lurah seandanipun sedaya ingkang tansah fa insyaallah kawula taati menggah pranatanipun sahibut dakwah wal walimah panjenenganipun bapak Ismail sohibu dalah panjenenganipun bapak Suhar Bewok dalah anak kula Mas Fajri dalah Mbak Anggit Anggun ingkang tansah kawula mulyakaken lan mugi tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sumrambah dumateng sedaya para tamu undangan kakung sumawana putri ingkang tansah kawula hormati lan kawula tresnani. Lumantaring rahmat salamipun Gusti Allah mugi tansah konjuk ing pepadonan dalem junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingkang tansah kula lawan panjenengan sedaya dherekaken tindak lampahipun awit saking alam bebrayan ngantos sesarengan benjang suang tening arsaning pangeran ih menika wonten ing alam delahan ing pangajap. Mugia pepanggihan kula lan panjenengan sedaya dadosaken setunggaling amal ingkang maslahah manfaat barokah fid dunya wal akhirah. Sekaligus kita akan dianggap oleh baginda Nabi yang kelak akan mendapatkan syafaatul utma di yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Nggih. Mboten supaya kita dumateng sedaya
rombongan. Iya, apunten Kang Bogel, Mas Gander, lan bantir-bantir Pak Daya Butarti ora bisa salaman. Halo Mas Kirwan, ganti nomor orang ngomong-ngomong. Ora apa-apa. Sing penting ketemu nang kene ya Kang Kirwan. Sing penting mangkate bareng. Iya. Pun. Para bapak suwene pinggang datuh kinormatan rahimakumullah. Amin. Sing biasa melu pengajian Kiai Wahidin ini iki. Ngerana rahimakumullah ya langsung amin. Kiai kene mungkin jarang ngundang Kiai Wahidin, Mbok. Jarang main dirahmati Gusti Allah. Lah, maksudnya kaya gue artek babarna ora sida, pengendange wis pinter sih. Iya, cara Kiai Wahidin ya mung cara Kiai Wahidin. Wis ora to disengi, Pak? Hah? Ya sing esuk dalamaning. Wingi rajab masalahe wong nyong-nyong dhewek bae kaya gue rajab. Lemprakon tok masalahe gini. Angger ngomong amin ki ndarani kampanye. Disit. Nek siki wis bebas. Iya, nek wingi-wingi sedurunge tanggal 14 ngomong amin ki ndarani kampanye. Nek siki ora wis bebas. Nyong beanane mung tanggal pira ya? Lihat-lihatnya lemprakan kabeh. Jadi kula kepengin jenengan beto rombongan, tapi mboten angsal jare mbledhani kampanye. Ora apa-apa wis. Sing penting gelem ngundang ayo kuwi, Pak. Pun. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Dalu punika kita sesarengan hadir wonten ing mriki mboten namung dipun suwuni ziyadah doanipun kali panjenenganipun Bapak Ismail lan ugi sak keluarga agengipun dalah panjenenganipun Mas Suhar Bewok awit panjenenganipun nembe ndarbeni wayah utawi putu nggih sing lumantar kali Mas Fajri dalah Mbak Anggun mijil putra putri Pak Westri ingkang diparingi asma sinten niku? Ala tulisan kaya-kaya ora paham nyong. Almera. Asadia Tirani. Oh iya iya, ya kuwi lah. Mugi-mugi kanthi pun paringi tenger utawane jeneng menika. Anamani dhuwure pegalan. Apa sih? Wayang Satri. Oh. Iya. Niki pas banget karo ngendikane Kanjeng Nabi. Jadi kewajibane wong tua niku ana telung perkara. Siji, nalikane wong tua duwe bayi kon diparingi tenger utawane diwai jeneng sing bagus. Bagus mungguwe Gusti Allah lan uga bagus mungguwe wong tua loro. Mugi-mugi kanthi diparingi jeneng apa kami iki Kang Bogel lah. Almaira ya. Asyadia. Hei apa ki? Kirani gue miki bener-bener dadi jeneng sing bagus. Bagus mung gue wong tua loro nek Fajri karo Anggun. Nek jeneng ora bagus ora bakal dipilih nang Fajri. Tuling nggih, Mbok. Nek jenengan niku asmaniku ora apik, ora bagus, ora bakal dipilih nang sak kloron. Leres mboten? Niku kewajibane wong tua sing nomor siji. Jur kewajibane wong tua sing nomor loro niku kon memperkenalkan anak-anake karo kitab-kitab Gusti Allah. Kon belajar maca Al-Qur'an. Mulane mumpung ngasih bocah Mas Fajri iki Fajri. Ke anake Rika ki mumpung asih bocah ya ora mung Fajri tok kabeh para jamaah nyong barang termasuk ge mumpung asih bocah dibelajari Fatihah kon maca Fatihah najan urung bisa maca tapi wis apal biyen kula nang biyunge kula almarhum kula niki wis dadi anak yatim piatu Pak nggih rama biyunge padha nang kuburan nggih. Oh iya, anak santunan ya. Udah lama nih. Iya. Niku kula diparai kabiro karo Fatihah teng almarhumah biyunge kula. Sepriki
tasih kelingan bae. Delalah kula niki dadi dalang terus diperintah teng gurune kula kon ngaji kaya niki. Sering marahi wong akeh, ya ora marahi yen nidok-nidok nalah. Dadi Fatihah siji biyunge kula guli marahi, mergane kula sering isi teng muslimatan. Niku kula kan sok ngisi teng muslimatan karo ibu-ibu muslimat. Sing durung apal Fatihah kula tuntun tiang niku dadi apal Fatihah. Biyunge kula niku entuk ganjarane, Pak. Dadi mengalir, mengalir, mengalir dan mengalir terus. Mulane kanggo Fajri anak Erika ya dibelajari Quran khususnya Al-Fatihah. Engko anggere wis apal Fatihah, anak Erika mengko kiye miki nang ngendi-ngendi marahi Fatihah ganjarane anak Erika mlebune maring Rika Fajri. Ora mung Fajri tok kabeh. Saged dipun tawe, Pak. Pripun? Fatihah ya. Kon belajar Quran ya. Delebe goblos nyong kok Kang Bewok. Ya wingi nang Cipari nyong malah goblose ngepol. Goblos maning nang Pangandaran. Bubar kasik. Pun kewajibane tiang sepah ingkang kaping kali. Juk kewajibane wong tua sing kaping telu. Angger bocah wis gede ora oleh pacar-pacaran, ora oleh kon pada pacar pacaran ningger wis duweni bakalan apa duweni apa sing didemeni wong wadon berarti demene karo lanang dibojokaken kewajibane wong tua sing pungkasan utawane terakhir kon bojokaken karo bocah niku. Binten mangkene iki kewajibane tiyang sepah? Kewajibane wong tua telu. Siji kon awet jeneng sing bagus. Bagus mung gue wong tua loro uga bagus mung gue Gusti Allah. Harapan jenengane nyong Rastono. Wong nang rama buyunge nyong mungkin main jenengane. Renang kiyaine kula kula dijenengi pancen nang mertuane Beldi Wai Ahmad. Sapa kelalen ora nang KTP sih? Nggih kula diparingi teng Ukhwarudin. Pak Kyai, kula diparingi jeneng teng mertuane kula Ahmad Ukhwarudin. Tapi bukane kula mboten nampi kula tampi. Ming angger jenengan niku iki karo Fajri barang kok ana tambahan jeneng kang mertuane aja ditembuh nang KTP. Masalahe imbase mengko nalikane gawe akte kelahiran angel. Nalikane gawe anak ge gampang. Prosesi gawe anak gampang Kang Bogel. Ngurusi anak sing mandan angel. Prosesi gawe anak gampang. Ngurusi sing angel. Ya arep angel kaya angel menungsa iki miki wenang budidaya, wenang belajar, belajar, belajar dan belajar. Pun monggo sesarengan ngaji bareng-bareng. Siap Kang Kirwan mau jere Rika wis ampuh. Bareng-bareng ngaji aja pada plerak pler plerok wembok we'll be right back.
Muhammad. Rika paham apa ora? Cakepane Rika paham apa ora ana tabuhane? Paham pelerak pelerok. Paham ya. Jajal intine apa? Hah? Jelean. Jelean siapa gue? Oh iya gue. Agar cara si tinggil siapa ya? Pada baen. Oh, ngger plerak-plerok jelean. Nyo malah. Tapi nyo ngurung maksud gue. Iya, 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 iya. Oh, jelei. Oh, ngger plerak-plerok kuwi jelei gue ya. Iya, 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 iya. Ning insine najan plerak-plerok ki miki ngajak jajal Bu sing tanpa ditabuhi Bu. Mas, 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 monggo Bu sing tanpa ditabuhi. Men kon genah wong enek. Ngaji mas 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 aja mabung judi kabeh iku kudu dilirini cara aja ditinggal kapribadene wong Islam ya sing eli marang pangeran iku dalane nuju marang kasuwargan pun paham apa lah. Iya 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 ya intine gue lah ya intine ya gue sebab wong ngaji niku wajib tolabul ilmi faridotun ngalakuli minal muslimin awal muslimatin wong golet ngilmu ngudi kawruh gue miki wajib tumrape wong muslim lanang uga wong muslim wadon arepa sapak sing ngaji kulo nate jagongan kali Pak Kiai delala tanggane kulo niku Pak Kiai Pak Kiai Barudin kulo niku persis pas wekdal niku kula lagi gawe kandang kayu Pak Barudin niku merek Pak Barudin kali kula niku ngundange kadang bingung nun sewu kula ngundang kali jenengan bingung lah Pak Kiai napa Pak Dalang terserah monggo ajeng Pak Dalang monggo Pak Kiai nggih monggo ajeng ngundang Rastono tok nggih monggo wong jenenge kula iya monggo pas cerita-cerita weru pitik Masya Allah ngelus dada titik siji anak kepirang-pirang mangan kabeh tanpa di wuwuri udu wuwur sing kaya wingi kaya amplop-amplop udu diwuwuri beras tanpa gue titiknya notol kabeh mangan kabeh begitu titik sing dua cakar ngundang muni ket-ket-ket ya gue kayak gue monis pokoknya lah pitike merek kabeh mangan kabeh Pak Barudin ngendika Masya Allah kayak Mas Kiai pitik be kaya kae wong kok kalah karo pitik ya wong jere kalah karo pitik bab golet pangan babun siji biyung siji bisa ngrumat anake sing jumlahe akeh lebih dari 8 wektal menika. Nggih matur nuwun. Eh pengertian Kang Bewok nang ngene dhewek sih. Wingi dilemprakna wedange. Ya kedupak. Wong ora ngomong ngesukna wedang ngesukna nang sanding kiye. Nyong mlaku arep njejek kecrek kedupak wedange wutah. Panas maning. Aku ya girap-girap. Iya, Jon. Mungkin mandan. Pengertian Kang Bewok nang ngene dhewek sih. Jih, matur suwun mas pemuda Ansor jih pun dilanjut malih jadi wong ngaji niku ora mung karo kiai ora mung karo ustad bahkan karo pitik karo ayam pun kita boleh mengaji ora mung kali niku tok niki bisa kita kaji niki jenenge apa?
mik nggih. Niku kita bisa kaji. Mik bisa moni kaya. Uteke menungsa. Karena diparingi nang Gusti Allah. Ora mung wong siji tok sing gawe. Najan mik siji ning akeh menungsa sing melu mumet mikirna bab mik. Ana sing gawe komponen kabel, ana sing gawe cangkange, ana sing gawe werna-werna lah digabungaken dadi siji bisa disetel moni nyerokna suara. Gue mengkaji karo mic dan sebagainya ngkaji karo alam semesta ngerti yo sifat pangeran kamu nyipot kumlari Allahuladzi khalaqas samawati wa ma bainahuma. Dadi Gusti Allah ki miki sing nyiptakaken langit karo bumi seisi-isine. Mulane anggar kepengin ngerti karo Gusti Allah deleng anane langit, anane bumi. Ki ora mungkin kon ana dhewek, mesti ada yang menciptakan. Sapa sing gawe sing nyiptakna? Al-Khaliq Allah Subhanahu wa taala. Kowe mikir tembange pangkur. Bener Kang Bukel? Pangkur ya. Loh, jere Kang Daya. Udu. Iki sing beduk. Oh, nyong kurungune Kang Daya. Halo, Bro. Oh iya iya iya. Pengagunge almarhum Pak Kyai Rasikun. Niku. Gini ku Pak Kyai pengagungnya almarhum Pak Kyai Rasikun niku. Nggih. Pun. Para bapak suni ingkang datuhu kinormatan rahimakumullah. Ngakika. Niku suatu ibadah yang sunat. Akekoh niku ibadah sing sunat tegese nek bisa ya dilakoni ora bisa ya ora dosa. Angger duwe bayi lanang disembelehno wedhus loro. Akekoh ki maknane nyembelih. Angger duwe anak wadon belehna wedhus siji. Niku ngakeko. Dadi kapan kula jenengan kabeh duwe anak lanang kok durung dingakekoi niku anak niku seolah-olah kaya tertahan utawane tergadai digade. Mulane kon dingakekoi kon ditebusi.
tebusane nganggo apa? Beleh wedhus lanang wedhus loro, wadon wedhus siji. Pinemune para imam-imam kabeh game iki beda tur ya apik, tur bisa nggo ngedem-ngedem, nggo bombong, nggo ngenteng-ngenteng karo umate Kanjeng Nabi. Kepriwe iki dalange nyongake kok anakku lanang nembe mampune nyong bisa tuku wedhu siji. Ora apa-apa. Mboten napa-napa. Wedhu siji anak lanang enggak apa-apa. Ning dengan catatan besok ngerwis duwe duit ditukokna wedhus maning nggo jangkepi menkon bisa dadi wedhus loro. Wedhus loro ki tekan ngemben kok urung teyeng tuku wedhus. Cara Imam Ar-Rafi murid Imam Syafi'i niku wis di napa bebasaken jembaring syariat niku. Wis dibebasaken ora konti nyembelehna wedhus maning. Lah kira-kira ngakekoh kimiki nganggo sapi kenapa ora dalange? Saged umpamane Pak Ismail kimi iki ngakekohaken nyembele wedhus. Ah, nyong ora duwe wedhus dalange ning nyong duwe sapi kenapa ora kena? Pertimbangane nopo? Pertimbangane ngakekoh karo apa arane? Sing nang wulan besar apa Pak Yai? Korban niku arep ada ning beda, arep ada ning beda, sama tapi tak serupa antarane ngakekoh karo korban. Korban sapi siji bisa dienggo wong pitu, ngakekoh senajan to siji ora apa-apa. Umpamane anak lanang disembelaken sapi siji wis dadi copot kok. Umpamane anak lanang disembelihna sapi siji wis dadi. Lah kira-kira umpamane kok nyong kiye miki duwene wedhus udu wedhus lanang wedhuse wadon kenapa ora dalange kenging mawon disembelihna wedhus wadon kena. Nggih. Cara Imam Turmudi niku daging wedhus wadon jare lebih enak ketimbang wedhus lanang. Tur malih regane tasih murah wedhus wadon ketimbang wedhus lanang. Lah umpamane wedi wedhus wadon dibelahi, wedhus wadon disembelahi, mbok nganti ora ana turunan-turunan maning golet wedhus sing majir. Rika ngerti majir, Pak? Apa? Nopo? Lah, wedhus sing wis ora gelem manak. Niku kenanggo ngakeko. Paham nggih? Siji ngakekoh kena nganggo wedhus, ping pindone bisa nganggo sapi. Sebab teng kitab sing kula waos di suatu negara itu ana negara sing duwe wedhus anak, sing ora duwe wedhus ya anak. Ana negara sing ana sapine. Ana negara sing ora duwe sapi, duwene kebo ya anak. Anak negara sing orang di kebo, orang di wedhus, orang di sapi, duwene ontak ya anak. Gue miki bisa dibeleh kanggo ngakekoh. Ning lebih afdol akekoh niku karo wedhus, karo kambing. Sebab miturut dawuh Kanjeng Nabi ngakekoh niku karo wedhus. Lah kira-kira wong mati niku bisa di ngakekohi apa ora? Kula tak takon karo Rika, Mbah. Wong mati ya sik kena dingakekoi apa ora? Nun. Tasi. Buk lho Rika. Wong ngundang kon jelas seneng malah takon, buk larep kaya kowe.
Wis, nek rika kepengin ngerti cerita wong mati esik kena dingakeh koe apa ora deleng nggih. Nang kene nyong gawa wayang wong mati sing bisa dingakeh koe apa ora. Ugek-ugek sak dulito mel mel eh den
Doro kula Wijaseno Gus bar Kakang Kumar. Pripun den yo? Wah. Loko panjenengan meniki manggen oneng madyaning gunung mriki. Jane mono panjenengan menika ndarbeni wigatosan kados pundi, Den? Ndara kula Wijaseno Gus Semar Kakang Kumar. Nggih, pripun, Den? Yo, yen kowe ngendika kaya ngono, Semar. Tak jawab pangdadi pitakon Kumar. Nggih, pripun, Gus? Aku tak takon karo kowe. Jare badhe jawab napa ki dadi pitakonan kula badhe mangsuli mandhare panjenengan tanglet niku kados pundi Gus? Ngene mar. Aku tek tambuh karo kowe jane mono ramaku Pandhu, Dewayana ya Pandhu, Dewanata ki wong sing bagus apa ora? Tegese wong sing salah apa wong sing soleh mar kakang. Lho, panjenengan takon ngaten. Bima Palguna wasekaring toya toya alune gulung-gulungan ngebyur jroning ware ngebyur jroning ware limbak-limbak naga batnawa lae lae blegegek ugek-ugek sak tulito mel-mel den ndara kula Werkudara Gus ya mar Kakang Kumar. Bapakipun panjenengan sudarmanipun panjenengan niku sanes tiyang ingkang salah nanging wong sing saleh. Ramaku Pandhu wong sing saleh mar Kakang leres. Nang apa Pandhu bapakku lho kok matine dicemplungake kawah candra dimuka. Jarene wong bener wong soleh matine mlebune swarga ning nang apa Pandhu bapakku dilebuake ning neraka mar kakangku. Jane kepiye sing luput menungsane apa dewane apa malaikat linyat luput kepiye mas. Aduh Den Prayitno Prayitno semurere eko bale kilar-kilar semedi matiane nglatar semedi matiane nglatar mandar panjenengan ngendika ingkang mekaten Gus Ndara kula Wijaseno ya mar kakangku. Kowe mau ngendiko jarene bapakku Pandhu ke wong sing soleh ning nyatane matine mlebu neraka. Nyatane bapakku Pandhu mlebu ning kawah candra dimuka jane mono sing luput menungsane apa dewane. Sing duweni catetan duweni tulisan mar kakangku mar. Niki ngaten Gus. Cerita-cerita bapakipun panjenengan menika pancen tiyang ingkang bagus ning bisane ramane panjenengan mlebet ning kawah candra dimeka niku direka daya. Direka daya nggih. Jalaran apa wong sing teng inggil mrika, wong sing nang dhuwur. Iku jane ngerti hukum. Ning senenge dolanan hukum ngotak-atik karo hukum. Dadi wong sing salah bisa dadi bener, wong sing bener bisa dadi salah. Mangkono mar kakangku, nggih. Jane mono wong sing ngerti hukum. Ngira ora ngerti hukum ora bakal dolanan hukum, malah menungso sing kaya ngono, Gus. Wah. Yen mangkono Semar kakangku, pripun? Aku jane mono ku pengin nglebuake ramaku Pandhu munggah ning kasuwargan mar. Panjenengan menika badhe ngenggaken ingkang rama wonten ing swarga. Yo mar kakangku mar.
niku pas karo ngendikane Kanjeng Nabi, idza mata benu adama ing kotong amaluhu ila min salasin. Tegese kepriye mar kakangku? Anak putu Adam besuk yen wis mati, amaleku ilang kabeh. Ora bakal digowo kejaba mung telung perkara antarane gemiki bocah sing soleh. Bocah sing soleh, penjenengan kelebu niku lare ingkang soleh. Diarani aku kowe kok bisa ngarani kelawan aku bocah sing soleh. Jalaran apa penjenengan badhe ngunggahaken tiyang sepaipun penjenengan ngunggahaken wonten ing kasuwargan jati. Niku kelebu penjenengan bocah sing soleh, Gus. Wah. Yen mengkono Semar kakangku pancen bener. Carane kepiye menkon aku bisa ngunggahke ramaku panduho ning swarga, Semar? He, niki ngaten Gus. Monggo kula jarwani mangkene. Sabarang kadulu Gandrung, ini ngene mlebu Gandrung ya. Desane Kertajaya, kecamatane Gandrung ya, mungkin nang Solo kan anak. Mawe Gandrung. Helae, lae ten doro kula Bratasena, yo mar kakangku kepimar. Gere panjenengan menika badhe nglebetaken tiyang sepaipun panjenengan wonten ing kasuwargan jati, Gus. Panjenengan kelebu waladun soleh, bocah sing soleh. Yo mar kakangku mar yo. Nanging kepiye carane mar kakangku panjenengan paring sedekah karo tiang-tiang ingkang boten gadah aweh sedekah karo wong-wong sing ora duwe. Yo. Carane beleh nomer bus utawane sapi kanggo ngakeko. Wah. Carane dibeleh nomer bus utawane sapi, umpamane sapi siji kena kanggo nebus dosane ramanipun panjenengan. Jalaran apa? Iku ganjarane beleh sapi. Iku bisa diparingake kelawan wong-wong tangga-tangganipun panjenengan. Ganjaran sedekah iku bisa kanggo ramane panjenengan, Gus, sing wis sumareh oning alam kelanggengan. Mangkono marga kanggo nggih. Ning syarate kepiye? Daging gue miki daging wedhus utawane daging sapi sing wis dibelek. Iku kudune dimasak, kudu dimasak. Yo. Ora kena dibagekno daging mentah jalaran apa ngakekoh ki bagianane ki daging sing wis mateng, daging mateng ki ngakekoh nggih. Ning beda manik nek korban, korban dibagake karo masyarakat utawane tangga teparipun panjenengan guli mbagekaken ki miki karo daging sing mentah. Ning beda yen ngakekoh kudu daging sing mateng. Daging mateng anggone mbagake Semar kakangku leres. Tur mali carane masak. Masake kepiye mar?
carane masak kudu rasane ora kena pedes. Rasane ora kena pedes kudu rasa sing legi. Tafaulane rasa legi. Iku menkon bocah sing diake kowe utawane ramane panjenengan sing diago kowe menkon duweni rasa legi manis rasane sing wis ning alam kubur lanjur bocah sing diake kowe umpamane iku menkon duweni rasa manis ketemu karo sapa wae mesem manis ketemu karo sapa mesem manis ning gerlasane ki pedes bocah iku dadi becujag. Wah, mengkono markang. Lah wong pedes. Mulane nger cara ibu kene masak daging akeko. Iku kudu legi umpamane seneng pedes kudu nyambel dhewe. Mangkono Semar kakangku. Paham panjenengan? Yo, wis aku ngerti Mar kakangku. Carane mangkono wis ayo aku tawasul. Ewang-ewang ono donga karo malaikat mukorobin pin supayane ramaku Pandhu Dewanata ya Pandhu Dewayana mlebu ning kasuwargan jati monggo kula dherekaken Den. Sampai